Hei, mancing apa lah ini? Mancing iwak, mosok mancing tahi wae piye to? Lah di senarmu ki. Padahal Mancing iya. rano senar, rano apa wah iki jan. Sulit tenan. Mancing angin. Wangen iki tok pancing. Angin. Kene ndelok piye carane? Ayo kuwi kok enggak kok pancing apa angin. Aku ora ketok kok. Rano wujud angin. Ning iso dirasake to. Ayo padha kuwi mancing ning rano senar. Lah. Enak kan. Apa tenan? Weh, kok rano? Pingin Weh no tayo. wah. Kabur. Wah, lalah. Wah, apa tenan lah. Wah, iki lho. Bubuk guys. Apa tenan lah? Tenan lah. Lah kok rano? Tenan Rano. Rano. Betul tak pilih isi tok kas. Cepet abot tenan. Iki kok ning Pak Lele mau Pak sapu-sapu mbok. Rai Pak Graman iki. Lah kok rano? Wah. Gitu cepet iki. Apa tenan? Malah etok sempak us. Wah. Eman go mulih kono. Oh, dikumbah resik iki. Ayo. Akon pena nek sik tak dikumbah. Lah piye? Awi kok iso ngerti kok. Iso pakai bagi ngono iwak lho. Yudu lah. Buat sempak. Wah iya lah. Dikeki. Pinggire iki piye? Walah. Coba dong, coba nek iki. Coba. Coba Masuk jiwa iki. Wah, aku tenan. Aku tenan wah, jebul sempak. Wah, Kowe kita mau main tok wae. etok sempak. Ma, bapak aku etok sempak. Betul dikubah. Betul dikubah. Ma, bapak tak kubah sempake. Nyilem. Apa to iki yang gendeng wong loro iki. Apa kan ngene le? Dia Mancing etok sempak. sempak. Ora iki dong apa gabut to ngene iki? Lah iki kok banget kok wong ngerti mancing iki mah diceblungi to. Oh ndi le? Ngerti ya. Oh ndi? Maling le? Maling gundulmu aku iki etok teko gitu. Wah, waduh. Wah, ini. Ayo, deno wae. Enggak, yuk. Wah, bodi kan mana? Makan yuk. Wah, ini gajah powang. Yo. Waduh. Malah sempak iki meneh. Wah, ayo udah deno wae. Ayo. Bisa pesan bisa. Aku biar wae. Berapa? Aku ngerti kelosotan. Iya. Pasti bang takut. Yuk, kelosotan yuk. Yuk, kesel.
Halo. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Video ini ke teman-temannya. Dan share ya sebanyak-banyaknya. Salam dan TV dan 7 pasti ada buat menang. Wah. Mau membugar kan? Yo, Mas Ju. Mau